perasaan. Belum terasa. Harus apa ya? Harus lebih mengenal lebih dekat. Oke. Ya. Oh, iya. Tolong diusahakan Mas Gareng. Oke, siap. Kimo padahal tak obeni jamu lho Kimo. Alah, jamu apa? Jamu khusus Apa kuwi? Sido Mancal. Wah enak sudah pantas. Ora ketemu. Nah, ya heeh. Alhamdulillah lantaran Mbak Zainah Zahra Leres. kula kalian panjenengan saged bertemu malih menghibur para warga masyarakat Kecamatan Brebeg dan seluruh masyarakat pecinta wayang Kadipaten Nganjuk, Mas. Injih luar biasa ing atase Heeh. piyai sing sembodo ning ora eman karo bandane kanggo nglakoni sedekah perintahing Gusti. Nggih. Ujube beniki sedekah budaya, sedekah rasa kagem sedaya warga ing laladan Brebeg lan sak kanan kiringipun. Nggih. Ana tetembungan kuno sing dawuh asodaqatu daf'ulil balak. Artinya? Sapa sing gelem sedekah bakal diadohke saka balak lan bebenduning jagat. Muga-muga Mbak Zainah Zahra anggone nyambut karya mapan senadyan ing mancanegara tansah pinayungan dening Gusti Kang Maha Kuwasa satemah kalis ing rubeda antuka bagya mulya. Amin. Amin Allahumma amin. Amin. Alhamdulillah. Penonton malam hari ini luar biasa Mas Gareng. Tumplek-blek Mas Akbar. Wonten ing Stadion Brebeg. Leres. Ternyatanipun senadyan menika sasine wis mlebu rendeng yae ning pinaringan terang tingkas bengi iki Padang. Oh, yo ora sombong ora umuk. Heeh. Eneng aku kok, Mas. Dadi bengi iki ora udan kuwi merga saka ana garenge. Arep elek tanpa rupa. Aku iki trae wong sing kebak tirakat. Aku iki kulino pager-pager, Mas. Pager-pager maksudnya mageri omah nganggo donga ngono kuwi, Mas. Iya, anggere nek wong digawe enek kajatan, enek acara ini sing mageri aku. Kaya bengi iki ya. Heeh, nek bengi iki gak wate aku, Mas. Nek sing ndek wingi, Mas. Wah, ndek iki adalah Pak Deku duwe gawe. Pak Demu duwe gawe. Sambatile, pagerono piye carane ben gak udan tur ben aman. Nah, ngono. Alhamdulillah tak pageri rapet, Mas, saking rapete tamu gak iso bomah. Aman rene ngopo-opo. Sik to piye to? Kon mageri ben ora ning ngopo-opo. Heeh. Tak pageri saking rapete ora nek wong iso bomah. Lho, lah kok iso nganti ora iso mlebu omah iki lho? Ben ora ning ngopo-opo, Mas. Lho. Lah jenenge wong duwe gawe iki yo mesti enek wong mara to, Mas. Lho ning kan dadi ora ning ngopo-opo. Ora ning apa-apa ya malah ora ditekani wong kuwi, mesti pager-pager ki piye? Mesti pager-pager iki contone kaya bengi iki ora udan tingkas ngono lho. Bengi iki piye carane ben adoh saka bebendu. Nah, ngono kuwi. Heeh, ngerti apa ora? Heeh. Yo eneng dongane jane. Oh, ana dongane ya? Nek tak beberno nang kene kok wong kene do ngerti kabeh kok aku ora payu. Lho, ora. Ilmu kuwi nek ditularne ora ana rugine, ora ana salahe, Mas. Ngono lho. Iso apa ora? Dongane piye? Jare sampean bengi iki anu apa kuwi pinaringan terang sampeyan. Heeh. Lha piye dongane? Yo nek wong Islam yo nganggo bismillah. Oh, bismillah. Yo bismillahirrahmanirrahim niat ingsun njaluk kersaning Gusti paring ana terang aja udan. Sing ngitan bali ngitan, sing kulon bali kulon, sing alor bali alor, sing kidul bali kidul nek sing dhuwur kersaning Gusti Allah. Wow. Sik piye dongane baleni? Baleni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita kersaning Gusti paring ana seger kewarasan kali surbida ing sambikala aja udan. Nek sing ngitan bali ngitan, sing kulon bali kulon, sing lor bali alor, sing kidul bali kidul, dene sing kon dhuwur kersaning Gusti Allah. Lah kok ora balik mendhuwur? Angel, Mas. Angel. Nek koetan kok kidul penak. Penak koetan anggere diblak ngetan ngetan meneh. Nek kon dhuwur? Angel. Lho, selama iki udan iki kon dhuwur iki. Lah mula kuwi sing angel iki yo nek nolak udan kuwi kok. Walah telek. Tak kira nek iso tenan ngono apa piye kok iso. Ya ora wong kabeh iki gumantung kersaning Gusti. Ning menungso wenang ambudidaya. Menungso mung wenang ambudidaya, ana tetembungan kae. Heeh. Menungso mung bisa mbudidaya ning garis sing pesthi ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Heeh. Ngono ning alhamdulillah mbok menawa bengi iki warga masyarakat Brebeg kinasian dening Gusti nyatane ya kinayoman kawilujengan ora ana rubeda apa-apa ya ora ana udan ora ana angin. Amin. Alhamdulillah. Bakule ya akeh. Wah, bakule pol Mas mubeng iku bakul. Sampeyan mlebu ana lokasi kangelan ora Mas mau? Luar biasa hangele ora umum tujune kok dibantu Pak Linmas
saged nerobos-nerobos terus teko lokasi mriki. Alhamdulillah. Iki upama ora dibantu Pak Linmas ora iso mlebu Mas saking kebake parkir. Ngono ya, Mas. Heeh, mula aku ya matur nuwun karo bapak-bapak ora usah kuwatir, wis dijogo pake parkir sing ana tengah wis dideleh pinggir, pampiye slamet ben ora duwe rasa kuwatir. Amin. Heeh. Ngosek nek sampean mau dibantu karo Pak Linmas. Sampean budal tekan omah nak urung macak gareng to, Mas. Dereng. Lah kok iso Pak Linmas apal nek kowe iki gareng iki piye, Mas? Tak doi fotoku. Wo. Kulo gareng Mas, mosok tak doi foto. Oh ya wis masuk ngono. Wo ngono ya. Heeh. Dadi urung macak. Urung maca, oh Mas Linmas kaget tok. Piye? Mosok kowe gareng Mas? Nggih. Baguse ngungkuli dalange ngono iki. Pak Linmas wae sing ngendika. Ora mungkin ra percaya aku. Oh, lah bocah kira ngandelan ndi to piyayine mau sing ndi to bocah. Kok iso muni ganteng garenge timbang dalange iki lho. Lho estu Mas. Nek pancen kowe ganteng kudune kowe ora mbok labur putih ngono kuwi. Kudune wani tampil apa adanya. Oh, alah bocah iki ora genah. Kok iso ora genah lho? Nuwun sewu Mas, Ha-ha. seorang lelaki itu bisa menjaga harkat martabat keluarga, utamane bisa njogo katentremane bojo. Heeh. Aku gandeng wis omah-omah, nek raiku tak gawe lugas piyai semene do nyawang aku kok kesesem, ngantek tresno seneng karo aku, piye perasaane bojoku? Lho ngono. Dapure duduk gula ngono kaya. Oh, aja ngeceh kowe. Ibarate ula kae sing mandi wisane. Heeh. Nek singa sing mandi siyunge, nek wong lanang kan kebagusane, Mas. Oh, Mula dadi tak- upama ludasan ora putih ngono, warga kene ngantek kesengsem, piye nasibe bojomu? Bojo- iya. Ora sakit hati seorang wanita. Iya, Lho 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 lho. Ngono kuwi wong lanang sing bakoh iki ngono kuwi. Aja peh bagus adol baguse sapa-sapa di WA. Sapa-sapa senengi. Ana sing wong ngawi, ana sing wong alah ngono gak apik. Siji wae nggo selawase. Sapa kuwi? Kancaku, Oh, kancaku. kancamu. Bocah gak ning kene. Ora. Bocah gak ning Aja. kene. Aja ditiru Mas ya. Ora apik. Aku ki niru sing tak contoh ora ana liya kejaba mung Mas Gareng saka Purwodadi. Lah bener kuwi. Mas Gareng kuwi wit biyen jaman sampean karo bojo sampean kuliah kuwi wis kuwi siji dienggo selawase. Satu untuk selamanya. Kuwi ya tak jaga kok Mas. Tenan ora. Aku nek wis entuk cah wedok insyaallah besok mau wis milih ngono ya ora bakal noleh ngiwonengen. Setia siji dienggo selawase. musik to ning sok mben. Iya ya. Saiki jek mbok jajal-jajal sik. Ya aja ngono kuwi to Mas esuk. Ngene lho Mas, wong pilih wanita kuwi aja mbok padake kaya wong tuku sepatu. Loh, nek wong wedok dipadane sepatu iki piye ya Mas? mula kuwi nek wong tuku sepatu kae dijajal sik ketok sedengan dituku. Nek kegeden utawa keciliken ditinggal. Nek wong lanang kan ora entuk ngono, mosok wong wedok padake jajal ketok ora pas kok tinggal. Loh, dijajal kuwi maksudnya ngene lho Mas, dijajal didalami karaktere. Mergo rabi kuwi sepisan kanggo selawase, kudu ngerti karakter dan kepribadiannya seperti apa. Oh dijajal, oh karakter bocah iki ngene. Oh nek bocah iki ngene iki kenek nggo omah-omah selawase. Nek oh karakter ngene iki oh ora kenek dienggo omah-omah selawase. Sing maksud dijajal iki dijajal karaktere, pemikirane, sudut pandange, ngono lho. Lah nek sobo hotel. Nggih, ora ngawur hotel apa iso. Oke rumah sakit to kae. Rumah sakit. Oh tilik wong loro to? Niliki wong loro. Mas aku. Tak kira ning rumah sakit gur parkir tok terus ngalih ngono. Mas aku di live streaming barang kok iso blawanan sampean iya. Ning alhamdulillah. Alhamdulillah. Bengi iki muga-muga kebak barokah. Barokah. Lantaran panjenenganipun Mbak Zainah Zahra. Iya. Abdullah. Heeh. Aku lan panjenengan uga warga Mbrebeg saged pinanggih muga-muga pepanggihan dalu menika beto berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Amin. Tak tungake sing sedaya rawuh pinaringan bagas waras. Heeh. Panjang umur. Amin. Rezekine sempulur. Amin. Okeh sedulur. Amin. Kebak rasa syukur. Amin. Amin Allahumma. Amin. Aja do seneng takabur. Wah dungane kok ya apik men ya Mas. Aku kok Iya, sastrane kentel kok, Dik. iya, luar biasa. Aku ra medok Mas, nek sastramu apik, bahasamu dan sastramu apik. Panjenengan iki iso dadi gareng saiki, ya toh? Kondang ngendi-ngendi Mas Gareng Purwodadi, Mas Gareng Jajak iso pentas ning ndi-ndi melu-melu dalang senior, melu dalang senior ABC. Mergo sampeyan ki mbiyen ki bekale wis cukup. Nuwun iki menika panjenengan nak kuliahe mbiyen jurusan pedalangan. Aku saiki gak nggo bekal kok, Mas. Yo, maksudnya mbiyen ki pondasine, S1-ne. Oh iya pondasine watu, pasir, semen komplit kae, Mas. Iya, maksudnya ngene Mas, apa ngono enek wong takok apa ora? Takok pripun? Mamane, wah kuliah ngoyo-ngoyo petang tahun jurusan pedalangan kok gur saiki gur dadi gareng. Lah iki Mas ngilingke aku. Piye?
Estu Mas, estu iki jujur iki. Pengalaman tenan iki ya. Pengalaman cerita tidak bohong. Kisah nyata. Kisah nyata. Piye Mas? Nun sewu rampung sekolah SMA, aku mbacut kuliah ning isi Surakarta. Jurusane pedalangan. Pedalangan. Wah iya. Rampung kuliah aku mantuk gandeng dalang ngarang-ngarang. Dalang arang-arang. Aku enggak. Kuliah sarjana entek-entekan ning gareng ngarah kena dipangan kayane. Atiku lara, Mas. Loro, atine wong masak gareng wis diniati tenan kok disepelekne kok. Disepeleki. Kadung ngoyo-ngoyo sarjana, bareng lulus entek-entek gur gareng koyo kena dipangan lara atiku. Loro ya atimu ya. Aku krungu tak parani ngomahe. Parane omahe. Kowe kene ngomong sing koyo ngono ning titeni 5 tahun kepungkur bakal tak buktekke aku. 5 tahun ke depan bakal mbok buktekne. Alhamdulillah 2021 diuneni ngono, iki 2020 tak parani ngomahe. Heeh. Kowe mbiyen muni piye? Heeh. Tuas S1 dadi gareng tangeh kena dipangan. Saiki omong kamu piye? Bener aku ngono. Tak kira nek sugih ngono. Urung kok. Urung sugih to? Urung. Lah berarti bener omongane tanggomu. Bener. Lah ngono kok metenteng iki lho. Lah yo piye wong yo bener. Mangsaku kadung lara ati, kadung kecewa, Lah kadung wong nesu yo ngono to, Mas. Oh iya. Ning kan yo liya wektu bakal tak buktikan. Iya ya, pekerjaan apapun sing penting niate apik, fa insyaallah dadi rezeki. Betul, amin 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 amin. Mboten namung panjenengan, kados niki Mbak Elisa. Menika S1-ne juga pedalangan. Mula kanca-kanca YouTuber nyuwun Mbak Elisa ini nanti mendalang ora ketang sedelo, ora ketang sak kemerangan. Oh, mbiyen isi endi Mas iki? Lho isi Yogyakarta. Kok gak gelem Purwodadi to? Lho, Purwodadi kutamu kono? Iya. Ngopo enek isi? Isi iki Jogja, Solo, Bali. Buka anyar, Mas. Nendi? Purwodadi. Cabang Isi Purwodadi. kuwi jurusane apa ya padha karo isi liyane? Beda. Oh. Nggonku gur tata boga karo tata busana. Dadi ane gur jajan karo tuku shopping. Rumangsaku kok Mbak Elisa kan minggah, Oh, dia ngeten, minggah. nggih, sendika jauh. Ayo ngancani Mas Gareng. Sepati ca, mecah sepining swasana. Monggo Mbak Elisa. Heeh, mriki Mbak, mriki Mbak, mriki Mbak. Yuk. Hey. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Sange Yulimbo. Lama tidak jumpa Mbak Elisa. Lama tidak jumpa, boleh nggak pegangan tangan lagi? Boleh dong salaman lagi. Salaman biar- lagi ya. Ya. Aku pengen, aduh ternyata gini rasanya memegang masa depan ya. Piye? Piye memegang masa depan. Karena aku pengen tahu rasanya mau nek ke susu gitu kan gak kroso. Jadi kudu tak rasa meneh ngono. Nek mau jaremu wong wedok ngono kan ojo nganti dianggap koyo sepatu ngono to. Kowe gak pengen salaman karo aku? Ngomong apa? Ya enggak usah nek koyo kowe kan wis pajeng. Wis payu, wis duwe bojo, wallpaper-e wis ceto bojomu. Kok saiki ning kene kowe njaluk salaman karo aku? Kan untuk memegang kenangan. Rumangsaku. Dewe-dewe penake dadi lajang ya ngene yo Mas Akbar. Nggih. Bebas dinggo sapa wae, ki free. Piye mau bebas dinggo? Bebas, Dinggo? free. Dinggo sapa wae? Wae. Monggo ingkang ngersake. Hei, Ora ngono konsepe lho. Maksudnya digo sapa wae karyanya, suaranya nek Mbak Elisa. Nek gur Iya. karya suara aku senajan duwe bojo ya bebas sapa wae entuk. Nek gur karya suara ayo. Maksudnya arepe ono getaran karo sapa gitu tuh kan Bebas. bebas, gak ada ikatan, ra mikir mburi ngono Oh, lho. sekarang kamu pakai yang bergetar. Maksudnya tuh apa ya, listrik cinta itu loh. Oh, setrum. Setrum. Ah, Oh, itu. bebas. Getaran-getaran Nah, hati. Mbak getaran Elisa hati. niku masih jomblo. Dadi nek kula nggih jomblo masih single bedok single salaman ora masalah. Bebas. Heeh. Tuh. Nek sampeyan salaman karo Mbak Elisa, salamanmu mbok gawe-gawe tekan omah kowe kok dibedel ndasmu karo Bu Gareng. Gitu loh. Oh, ngono nek jomblo Iya. petuk jomblo. Petuk bebas. Salaman? Bebas. Oh, ngono modele ya. Iya. Kok modele ngono piye? Kok Iya, ngono. apa-apa. Yo. Rasa kakean menghujat walaupun single podo single walaupun Mas Akbar ki oke ya kan sing nyenengi oke. Ngene. Amin. Ya toh walaupun aku yo pancene ora seumuran ya karo Mas Akbar. Tapi enggak apa-apa kan kalau misalnya aku mengharapkan seumur hidup sama kamu. Apa ya? Ora to. Umume iki wong wedok sing dirayu wong lanang. Lah kok iki sing wedok ngegeli Lah. wae lho. Mbak Zaina, Mbak Zahra aja Ah, ah. ngefan banget karo Mas Akbar. Yo bebas jenenge wong jomblo, single and free bebas. Arep ngefan, arep seneng, sakarepku. Ngene lho Mas Gareng, tak umpamakan ya. Mbak Zahra kan posisi sekarang di Taiwan. Nah. Saka rasa cintane wae,
ngetokne duit sing ora sithik kanggo gelar wayang saking cintane. Mergo getarane nyambung. Indonesia Taiwan. Lah aku jomblo, Mbak Elisa isih single. Sing adoh wae getaran cintane merasakan lho. Oh, saiki sing pethuk mosok ora entuk. Oh ngono lho. Inilah. Cinta itu kadang memang piye ya, ana tetepungan cinta itu buta. Kowe ngerti karepe cinta itu buta? Maksudnya piye? Nek kowe wis ketemu getaran cintamu, butakan matamu, njaba mung siji tujuan cinta. Lah kowe petuk sapa-sapa getar, petuk sapa-sapa getar. Di mana letak cinta itu? Jomblo single kan bebas. Bebas and free sih. Petuk Mbak Elisa getar, aku petuk wong wedok liyane getar, petuk C getar, D getar. Kan yo milih to, sok sing paling getarane paling penak ki ndi? Getarane paling penak ya kuwi sing dirabi. Oh iya. Getaramu penak ora? Lho ya ora ngerti kuwi tergantung. Kaya wong golek apa sumur itu kan. Golek sumur. Iya kan. Padake nggo tintir nggo golek sumur nek sing kono bergetare banyak sumure jero ngono. Kan gitu kan dewe-dewe pasangan tuh kan dewe-dewe. Alhamdulillah. Kabaripun bagaimana Mbak Elisa? Pengestunipun sae sanget, luar biasa, seneng yo jenenge wong arang-arang peye yo tetep semangat to. Iki kan Oktober rada sepi yo. Iki nek ra dikukup sama piyayi Taiwan yo rada ya sepi tenan. Sepi tenan, rendeng. Oktober, November jal kowe payu pira? Wong bocah. Aku rawani upload jadwal nek sasi ngene iki rawani. Kandhani kok. Bocah iki, Duk. Astagfirullahaladzim, kurang bersyukur. Wong kaya aku lho, Mbak. Piye? Wong iki kudu piye carane budidaya. Misal seniman, aja mung gumantung dadi seniman. Nek wong kuno mbiyen ngandhake seniman kuwi bebasane kaya ngenteni ndoke blorok, urung karuan ngendhok, nek ngendhok urung karuan netes. Kok seniman kok ngendhok iki? Ngendhok ya manuk ndendhok. Emang seniman ndendhok. Apa kowe tau ngerti manuk ngendhok? Wis tau burung? Lah ya manuk ki ngendhok ning di papan manuk ngendhok, Wis tau bebek ngerti ngendhok. belum? Ngerti ngendhok. Wis tau ngerti? Bertelur. Wis tau ngerti? Ngerti. Mosok rupane piye? Ndoke manuk iki rupane piye to? Ndoke manuk rupane piye? Sing itu kan kayak puyuh telur puyuh itu kan endok manuk. Rupane piye? Warnanya apa? Warnanya? Putih ada coklat-coklatnya itu. Oh, nggonku nek putih blas pisan. Ya kuwi sing putih rada mbulak. Mas teh puyuh telur niku lho. Nah iya. Salam-salam dulu dong Mbak Elisa. Ya, salam terutama untuk yang di Taiwan yang luar biasa. Adoh kono, adoh kene. Piyayinya aja maksudnya nggak bisa diperlihatkan ke khalayak itu, tapi sodakohnya luar biasa. Matur sembah nuwun, mugi-mugi dados rezekinipun panjenengan Mbak Zahra, boten loka tambah kebak. Amin ya Nggih, rabbal apapun sing dados pangajeng-ajeng panjenengan sageto kasembadan. Amin. Piantonipun pasti juga masih muda ya. Masih muda. Masih muda dan berbudaya. Iki the real culture yang ini iki. Ngerti ora kowe the real culture? Iya. Ngerti ora? Anu kuwi to. Dong ora. The real culture ya The real garing. culture. Genah ora the real culture. Oh iki lho the real culture iki lho. Mikmu disalini. Oh, iki panas. Ya nyanyah Mas. Kok panas to? Apa the real culture? The real culture. Tekok nek ora ngerti. Loh, lek kalau anak kan kebanyakan kan nongkrong-nongkrong bareng ngopi mana iki culture tenan ki yo ngene ki nanggap wayang cah enop nanggap wayang. Sing dalang yo enom, penabuh enom, sinden enom, dagelan enom kurang apa luar biasa. Yang muda yang berbudaya tepuk tangan. Tepuk tangan. Zahra Masya Allah. Menyongsong hari wayang dunia loh. Iki uga menyongsong hari wayang nasional atau hari wayang dunia. Laras. Bulan November, Nggih. bulannya wayang. Nggih. Kados kula Mbak Elisa, Mas Gareng iki nggih ngrumangsane urip nunut wayang. Betul. Diuripi kalih wayang. Mula nek Mas Gareng malah dadi garenge, malah dadi wayange. Lho aku ngetokke lek jiwaku ya wayangku iki, wayang ya jiwaku iki. Mula aku ora iso selak nek uripku pancen ngayom ning wayang. Mula ya akunku apa ya ora kok nyembah wayang ki ora menghormati adiluhuning wayang ku ya tak tenani. Amin. Niki wae ana dawuh pamundutan Mbak Elisa. Ada pamundutan dari Pak Waris Sugiono tadi. Apa itu? Podang Kuning dari Surabaya. Ya, Pak Waris Sugiono ya. Iya sudah WA saya Sudah tadi. WA juga. Ya Mas Dalang Sherlock. Oh iya.
dalang konser lagi ya aku gitu. Ada juga pamundutan Caping Gunung juga ada. Caping Gunung juga ada. Ya ini mau nyanyi dulu apa gimana derek Mas Dalang? Dalang dulu aja. Oke, Dalang lanjut. dulu aja. Aku langsung dalang. Iya So dong. dijimbung go mengko lah roto mengko setete lah. Apa kuwi? Apa kuwi? Roto mengko, roto mengko. Oh, Roto Mengko, Roto Mengko, Roto Mengko. Roto mengko ya. Nembang-nembang dulu ya. Dan sinden ya. Kan ini kan acaranya Astabrata. Astabrata. Istilahnya untuk fansnya yang sangat-sangat loyal terhadap ya, Astabrata. Jadi kita juga harus menampilkan sinden-sinden Astabrata toh. Boleh, boleh, Ya, boleh, boleh. Tak buko dulu ya. Kamu Oke. yang jenggleng. Oh, Awas yang deh jenggleng? orang mantep. Oke, siap. Coba. Aku nek jenggleng ini seneng aku. Hah? Apa? Nek ndelok getaran iki seneng. Lah. Ya seneng dialog dulu. Kalau mantep-mantep munggon awal-awal tok padha wae. Ayo jajal jengglenge. Heeh. Saben bengi nyawa Piye? Bagaimana? Pendapat Bagaimana? Pesan dan kesannya genjlengane. biasa aja. Oh ya memang pertama itu harus biasa dulu. Biasa, belum terasa. Belum terasa kita Getarannya belum terasa. Belum. percobaan. Belum terasa. Harus apa ya? Harus lebih mengenal lebih dekat. Oke. Ya. Oh, iya. Tolong diusahakan Mas Gareng. Oke, siap. Kimo padahal tak obeni jamu lho Kimo. Alah, jamu apa? Jamu khusus Apa kuwi? Sido Mancal. Wah enak sudah pancal. Ayo jajal kedua, genjlengannya kaya ngapa? Yen memacang among karo janur kuning Ya. Piye? Rasanya lain. Loh, lain nak kanggo kowe. Nek kanggo Mbak Elisa piye? Tetep biasa. Bagaimana? mungkin meretek gitu kemeretek Kemeretek. kemeret Balik turun tanda. Ya. Pisan kas, turun tanda. Semangat. Sing dhuwur, umbul dhuwur. Wijane kena balung apa kena apa to? Wis Oh. keratak. Wah, kluk-kluk kamu toh? Heeh. Ndokku glundung. Ndok. Sik, jajal. Anu Mbak Elisa. ya Tak golekne selera liya, mungkin Coba, selerane liya. coba. Mbak Pesek, ayo ngadeg. Coba. Pesek. Ngadeg, Pesek, ayo. Ngadeg, pancen Sek. bedo Sing pundi, sing adune Niki. Oh iya. Mbok menawa iki lho. Selerane sing oh ngene-ngene iki lho lah bareng. iya disesuaikan kok ya Nyapa kok nemu nyapa kok ngremehne ngono to? Orang kremehke. Ngapa? Kok sing ndek sur tak tuku kae yo ngene iki. Hei! Kakulan apa piye? apa Mas iki kuwi sing tak jak kae lho. Oh iya. Nek Lidah de. Selak susu aku, Mas. Wah, sik au. Pasyak lah. kok iso ngono Kok iso muni ya? Balik, Mbak Elisa, turun tanda. Pesek. Apa ya bedane apa ya kok pesek iso? Wis jenenge pilih kasih lho ngono kuwi. Hah? Ora kok pilih kasih. Heeh. Kita kan ketemu getaran. Wis ya ketemu getaran. Mbak Elisa ngene kan tak cemburu piye? Kamu ada apanya sih? Weh, ngenyek, Mbak. Orang ngenyek. ora apa-apa nggak apa-apa kamu sama dia nggak apa-apa Yo, nggak no, apa-apa kamu sama dia nggak apa-apa Aku tapi pilih jangan ini. lupa setorannya yang penting orang wedok itu dikayani kamu sama dia nggak apa-apa ya hari-hari sama dia nggak apa-apa yang nyuci baju yang ngurusin apa-apa rumah nggak apa-apa tapi jangan lupa kalau sama aku nanti Kue pembantu. urusan Mbak. undangan
Rumangsaku. Gak apa-apa, terima-terima gak apa-apa. Wong Mas. Dadi pembantu ki penak. Kok penak? Kowe engko iso ngubah sempaku. Alah. Gerjeronan Lah karepmu piye, Sek? Wamplok. Maksudnya, jajal pesek. Mau pesek iki urung nembang kok iso muni to. Mbak Elisa sing wis nembang ra muni lho. Oh, ngono. Getarane kurang iki. Weh, ya tengkat di. Kembang wae waton guna. Ya. Ayo. Ini lho, batinku nek kono terus kak yo ibaratnya omongan jangan oblok-oblok to. Jajal golek sing soto ya ora muni to Mas aku. Peh ngenyek sesri. Oblok-oblok berarti nget-ngetan aku, Mas. Yo nget-ngetan. Aku mbok kira barang elek ngono, Mas. Wong kene iki barang apik, barang kok kaya ngono. Iso pesek iso Oh, kaya iya. Bener nek oblok-oblok diinget. Lah ngopo? Bareng dikene-kene terus kecut tok. Pengetan ya. Ayo balik ning soto lho, balik ning soto. Soto Klaten iki. Asik. Iki iso mbok usahakno apa ora? Bismillah. Mas. Aku berharap lho iki. Rokokmu apa rokokmu? Cara nafkah ki kudu batin rohani, batin karo apa? Astabatas. Kok batin rohani apa to ya? Mas nafkahku wis tak batin kok no. Ya piye diusahakan to. Padahal seragamnya ki padha karo Mbak Elisa Iki lho, wis tak lho. padha-padhane. Seragamnya wis kopel kok malah munine karo Sri. Padahal kita kan wis sambirit. Saribit. Iya. Saribit kok samirin. Iya, sing penak ku rokokku pek ya. Mas aku. Jajal ayo. Kowe diem ya aja ganggu ya. Kowe nek kene sik geser kene sik. Geser sik engko ku pengen wis kene sik. Wis dengar sik kene. Engko anggere meneng nek bar kono kowe ganti ya. Gak apa-apa. Engko ngenteni kono sak turune. Kowe nek turu ku ya. Engko nek lawang kancing jendela aja ya. Lah ngopol? Lah ngopo kok? Benisis. Oh ya. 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 Sri. Ya. Kandhane empuk kok, Mas. Ora Nek empuk ki muni, nek atas gur kemelotak. Nek empuk kudune malah gak muni. Ya ora empuk ki ya muni pleng ngono. Nek atas ki gur kemelotak, Mas. Kaya balon. Gek salah posisi. Coba kowe kono, jeneng ganti kene. Oh ngono. Ketok salah posisi to. Piye aku gon kono? Tukar tempat. Bismillahirrahmanirrahim. Mosok panggungnya pengaruh. Dring-dang. Iya, Nak. Dring-dang. Iya. Oh. Tuman. Kok tuman to, Mas? Mumpung. Oh. Kok enak Sri. Lho. Jajal bu. Bu. Oh. Kok jajak. Iso Kok tuman to? iso sinden siner mbok ciyak nemen-nemen iki lho, mbok padane sinden nemen apa piye? Halah kuwi anggere didusi ngono ya apik kok. Ngawur mangsamu. Kok anggere didusi, disisiri klambene sing apik, puatut kowe enak njian. Nesu bongko kowe. Ayo nesu, ngatone jempol. Ayo, sungkem. Yun pangapunten, mboten ngoten wis to. Iya Pak. Aduh. Pun mboten sah nesu, mengke bayarane jenengan PN ya. Ya bener. Bener to, Mas? Oh, nek ra tak kono duweno wong kok, Mas. Mas aku kok jam sembrono. Ayo payak sapa mau?
Komposisi. Komposisi. Ngapa? Marai gak pas ngene iki, Mas. Ora kok Kudune pas dadi blero lho ngene iki. Ngene iki isin kesinden lho, Mas. ora usah ngono to, jangan Ngono ki ya isin ta aku. jangan merendah to. Wis Kok to. dikira aku blero ngono kuwi Ojo kok. nes. Lah terah blero ora ngono. Ora jane. Wis to, alah. Iki lho sing blero Kowe kok iki. ngerewak perkosa sisan malah. Hei! Wis Gak oleh Mas aku jek cilik kok. Kuwi lho cemburu kuwi lho. Sapa? Enggak, Bojomu. wis kan kono. Gak apa-apa, Duk. Emang guyon. Ora wis kowe rono sing penting aku duwe amben iki ya. Sing kono krengket-krengket tok. Aku yang penting di Ngene lho. sini iki seperindet aku seneng aku. Ngene lho, mesti anak awake desa omah. Ya. Yo kudu akur, tur ya pembantu iki diajeni lho. Gak apa-apa, gak apa-apa. Ora ora. Tadi jatahku dina apa? Jatahku dina apa? Pokoke Senin teko Rebo rene. Heeh. Kemis Jumat itu pijet aku. Kok telung dina nang Lah kok pijet terus? Lah kono jatahe dino Aku apa? kapan? Lah ya mijeti Mas De. Piye to ki mau kualik Senin Selasa Rebo ning kene. Ya. Kowe bagian pijet ya, Sri? Lho lah dukun apa piye? Senin Selasa Rebo kono. Ya. Nah, Kamis Jumat Sabtu kene. Pijet. Tukang mijeti. Tadi sing mbok genjreng mau buke mau pojok. Minggu. Oh. Gue bagian minggu berarti. Ya minggu, heeh. Ya piye minggune piye mbok karo Bupar piye minggune? Kerok. Oh, aku pijat, gue kerok. Iya. Ono mbake bubuk. Bubuk. Masa aku kok yo. Oke, parian boten. Langsung. Parikan ora? Mas Parian Parikan ora? domake anu, Mbak Mbak Zainah Zahra. Heeh, ayo parikan Mbak Elisa Mbak sih. Zainah, Urut. Zainah Zahra, Mbak Abdullah. Zainah Zahra Abdullah. Sepiro to iki? Iya. Nah. Ning kolah Heeh. gugur. Heeh. Ya bebas to ning kolah ki aku arep ngopo kok, heh. Iya, ndah niku aku dadi sabune nok. Heeh. Mbak Zainah Zahra Abdullah. Heeh. Kukur. Ora ngono. Bagi-bagi berkah mergo bersyukur. Amin. Ayo ki jajal bojomu stoke. Ayo kowe, Dik. Parikan. Mangan jadah. Iya. Seri karo-karo mayu lho. Ben penonton mangan jadah. Yo. Jajal. Kok ayu-ayu ae. Lah, karo- Oh ya pesek lho guran. Dajal to, mangan jadah. Ayo karo gerakan tubuh, Mangan jadah. Kudu manut ndang to. Ah, wis to. Ayo mangan jadah. Ngono ayo. Wis to, ayo. Mangan jadah. Iya. Iya. Mangan jadah. Kowe mau mbok taleni burung lho. Ngono nek mletre lho. Mangan jadah. Terus Mangan jadah. Ngombene kopi. Mbak Zainah mugi kathah rejeki. Amin. sapa nek arep mbok tes? Sinden liya mbok menawa arep parikan. Ayo. Kersa parikan Ibu. Wah, kok iso iki? Tak warai wis, tak warai. Ya gek nang, Bu. Iki wong senior, aja kok Panen ta, Pak. sembrono lho. Aja sembrono lho kowe. Nggih pun piyambak go parikan, go. Marai senior. Aja mangan jadah lho, Bu. Ora. Nggih, monggo syukur monggo. kowe. Cedhaki. Delok gajah. Delok gajah, mosok semene gajahe. Sinambi mangan sate. Oh, delok gajah sinambi mangan sate. Gajahe terus mangan sate. Ora. Sing delok. Iya. Mbak Jubaidah. Coba hidat aku. Mbak Zainah. Lah sapa ta? Mbak Zainah. Kita syukuran jeneng iki kok. Ngapunten. Ya Mbak Bu, Zainah. kakung kenang-kenangan iki nggih jenengan, go. Wayangku. Wayangku wis aku kenang-kenangan dulu. Durpres. Ngapunten. Order press. Ora apa-apa, senior salah kisah. Mboten apa-apa. Mbak Zainah. Yo. Mbak Zainah. Heeh. Mugi kathah rejekine. Amin. Monggo dongane Piyai Sepuh ki mandi. Mandi. Muga-muga diamini Piyai semene Mbak Zainah mandi akeh rezekine. Heeh. Pun nggih Bu, matur nuwun pisan mawon nggih. Yo. Nggih pisan mawon ngatusia ya. Heeh. Sapa nek arep tes ora? Wis cukup. Pun, Satu pun, lagi. Satu lagi sembarang bebas. Wih. Iki cah ngawi iki apik iki. Yo. Ya, Vika. Sapa jenenge lali aku. Yo Pika. Yo, yo. Satu lagi, yo. Anggo dehem sik no. Ayo. Alah. Iya. Piyai nek dehem yo pantes ya. Pantes. Nek dehem piye, Bang? Sing awik to. Kuwi mendesak. Hei. Oh, dehem kok. Dang, ayo, Nduk. Ning sawah
ning sawah. Nggawa siwur. Heh? Siwur. Yo yo. Siwur. Terus? Mbak Zainah. Heeh. Mugi panjang umur. Amin. Biasanya dungane wong ngawi iki mandi. Mandi. Amin. Diamini dhewe. Ya lanjut. Lanjut. Heeh. Panas udan, udan panas aling-aling capek Ya. Walah. Terus?